Mangga. Ayo Ndok Linang. Ora kena mak-mak lho lek lanang lho ya. Eling lho ya. Kowe ya padha. Oh iya. Anggotaku siji iki jan wis Syarbi swara sendika dawuh. Tur jujur. Ya ini halus nggih. Halus. Kira-kira nek aku jilbaban ngono kuwi ya patut ra ya, Lek? Patut. Kuwi iki patutan kok. Gumantung niatmu. Nek niatmu gur nutupi kala menjing ya ora arep. Dadi koyo aku kan kudungan mergo syariat karo aku kudungan go nutupi uwanmu ya kleru. Oh. Kudungan mergo syariat bonuse uwane tertutup. Oh. Wah, kaya wong wong olahraga. Aku olahraga ben sehat kuwi bener ora. Aku olahraga ben kuru kleru, ben sehat bonuse langsing. Weh. Eh yo luar biasa. Luar biasa. Biyen yo nate kuliah lho kuwi. Aku jagong dongake lah. Bonuse sok ben nek digawe men disekuyung sedulur genti. Ora kok aku jagong idep-idep nabung kuwi yo kleru. Niate dongake bonuse sok ben nek kagak kersa men disengkuyung genti. Ya, kaya sing kagungan kersa iki to, Bu Marianti to, bentamune ya. Luar biasa. Tur disembadani tenan. Saestu. Wis, wis. I ombo gek terang, angin ya mangidit-idit ya ta. Monggo, Mbak Lina. Monggo Mbak Lina. Sinom nyamat mawon nggih kalih. Anu ngrungokke gamelane kok larase rada gesek. Aja ke nggo kiwa nengen ya, Nak. Kowe ngulake Mbak Lina kok kaya sajak piye ngono ta. Kaya kaya mari ngono e. Amin. Mbak Lina. Nggih, dalem. Ucapan khusus kagem pinanganten, Mbak, monggo. Oh, nggih. Ijeng ngaturaken selamat menempuh hidup baru. Kagem Mbak sinten? Mas Muhammad Sodik, Mas Muhammad Sodik, kalian Mbak Ersa, kalian Mbak Elsa, Singkakung, Mbak Ersa, Singkakung, okay. Sarjana Akuntansi, sini Sarjana Kedokteran. Mugi-mugi enggak lo pikantuk momongan. Amin. Oke. Coba ngentri beli Mbak Lina tambah sidik mas kesalin buatan pincuk. Monggo kawiwitan Mbak Lina. Monggo Mbak Lina. Iki penggemar Mbak Lina yo keh loh. Iki wis presiden tanpa dijamah karo media ya iki wis. Kulo mboten sah dipun syuting lho, Pak. Ya sakarepe wong syuting kok ra itu. Monggo. Monggo. Kene bersih desa utamane ngrasak ngene iki wah senenge raja mak ngger sinom ngene iki Mbak. Nggih. Ya, Mbak Lin. Panam bahana sinho, panam bahana sinho.
Sing nyuting ya men urip ngene. Sebab e apa? Mergo sindene ayu mesti di close up nganti suwi kae. Mbok aku ya di zoom to. Pak jenggotmu ketok. Sarwana. Kaya wedhus. Wong kok senengane. Terus. Kepati. Iki anu iki. Warang anu pengrawit penggerong ne ngiras pantes dadi marketing. Lah nggih, market. Promosine jos nggih. Lah coba dibaleni, iya Bu, coba. Aku seneng kok. Suwira ketemu kanca-kanca yang Ji Ruk Lu Ya. Mangan tong sen, ditambahi sayur, mayangan dokter ngesen. Timbang anggur. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Kita krawitane hebat, dalangnya hebat, intelektualnya tinggi, kebak pitutur lho. Lho, Lek. Nek mung seneng-seneng tok ya tontonan tur ya iso dadi tuntunan. Sithik-sithik kaya sing penting ora ninggal tatanan. Lah nggih, ngaten leres menika. Iya, Mbak Lina. Ayo ndok Lina. Mbak Lina. Jan. Mong wangsalane ya ngemupi tutur kok. Coba dibaleni. Ji Ruk Lu Ya. Mlaku dhisik ora ngenteni. Digawe becik ora ngenteni. Ono jamu. Bener iki sing ora do niteni kok saiki kok. Buktine apa? Wong kancane dhewe nyambut gawe lho. Diundaki 50 trimo melu wong liya kok. Lah, tur bocah ya nek bengi iki. Wong e ya teko. Teko. Ini ya ora apa-apa, aku sing pangapura kok. Ora masalah wong ya, isih keluarga. Mula mbak ora seragam ya tetep diblonjo. Ya dalah. Apa meneh wong seragam lho. Kanca-kanca wis digaweke seragam to. Ngene lho, Mbak. Aku kira anggere entuk sawara tak pasrahi kanca-kanca. Naten. Nah, syukur dikelola. Nggih, nggih. Nggih. Delalah ditukoki seragam. Komplit, apik. Ya to. Nek ya ana salah siji nek siji loro ora nganggo.
ditakoni ora kencan kok ngono kuwi yen ngian. Padahal padahal kuwi jenenge wis kese apa ya kesepakatan. Pokoknya nyambut gawe iki seragame dinggo. Mula tenang. Ning gandeng waris ya ora tak apa-apake. Awune tuwa kono pedhiyen. Tur nggih didawake nek nggo jajan rak mung sak kelas. Nek ditumbaske seragam kagen napa sosialan sak pitutur menika malah bo langkung prayogi ngaten. Sadurung rampung bab sosial kok. Nggih pripun. Kanca kuwi sosial hebat lho. Oh nggih, tas pundi ta? Sak bis. Nggih. Ki ana siji sing krasa pipis. Nggih. Nggih. Sopire ngerti kok. Stop. Mandek, mandek kancane sing arep pipis, pipis. Wah, kancaku apik. Nek ya nek sing sosial, sing ora sosial ya nek. Pripun? Sak bis iki to keluwen saka Jakarta. Mergo salah bacut. Enek lho 5.1 iki ya klebu warek ya nek. Wonge ya nek melu iki. Wonge ya teko. Teko. Mula terus karo kancane sik iki ra dilurui. Walah. Ya aja ah. Kabeh ide-ide. Monggo. Terus Ibu. Mbak Lina. Ji. Ayo nak. Pemaku wedok tenan ya ya halus ngene iki ya. Ayo. Aku dhisik jaman durung dirusak anu karo Mas Panjang iki aku ya. Ya aku dhisik ya lurus. Mas Panjang iki anteng kok. Lho nek wong anteng malah nyolong petek lho. Mosok iso brangasan kae mau ngomongane. Ya ora mungkin Mas. Iki ning nggone piyai pirang-pirang. Lan ji. Ora sopan. Lah sopan. Aku sing dadi sedulure ra wani ngomong ngono lho. Lah kok nganti ngrusak. Lah panjenengan, lah panjenengan petrum lah kula kan ninggal tatu lho, menika ninggal tatu lho. Bares kures nang kula prasaja ra ge mboten wani pon. Kanca sak rombongan ki ora wani guyoni empu. Omlang lho bangsane. Lah kula atine pun gambu kok mboten apa-apa. Mangkan Dok Lina. Wah, kancaku bengi iki kaya bunga iki. Alah, suwe ra ketemu karo bose ae ya. Ayo. Terus ke? Sing padha prihatin. Mbak Lina. Asli saking pundi to Mbak Lina? Saking Wonogiri. Wonogiri pundi? Asli saking Ngadiraja. Ngadiraja. Miturut saking pawarta sing kula tampi napa leres menika nggih ngajar wonten pondok. Nderekaken Kang Garwa. Oh, nderekaken garwanipun. Pondoke napa, Mbak? Hono Caraka. Pondok Hono Caraka. Lho lek sapa ki pondoke nggon agama? Sapa kok pondok bambu ki po ngene. Pak Kunjen. Kok le. Nggih. Matur nuwun Mbak Lina mangke melih nggih. Sampun Mbak Lina. Nggih. Atos-atos wong ayu. Umi Lina terima kasih. Kene Umi Kalsium. Panjen karakter ki ra iso dipeksa ya, Pri. Nek papane panjen yo piyane kalem. Abdi model piye wae ora bisa. Suaramu kok dadi dhuwur banget. Jane wong wedok sunahe nek ngomong alus. Mula nek salat kae nek imame kleru ra piyai putri dadi makmum kan ora etuk nyuara-suara mung astane ngono kuwi mergo swara wong wedoke kadang kala ganggu. Menggoda ngono ya. Menggoda. Wong wedok men. Pripun? Halo Mbak Apri. Nggih. Niki sampean kalih kula ra ngerti to jenenge nikah. Nikah. Ning kala mangsane sok durung bablas pangertene bab nikah. Nggih, panjenengan ingkang madharaken ngoten. Nikah niku minangka ikatan resmi utawa kontrak antarane wong loro sing padha adum kantresnan kanthi tujuan membentuk keluarga lan urip bebarengan. Bungah lan susah nggih to. Iku kudu dilakoni bareng-bareng. Nggih.
Mula ana upacara kaya to perkawinan agama kelawan perkawinan sipil iki wis didakake dening pinanganten Sarimbit ya to. Apa maneh perkawinan duweni makna tujuan sing beda-beda kanggo saben individu nanging sawetara makna umum tumraping perkawinan ya kuwi sepisan. Anane komitmen kelawan kasetyan utawa kesetiaan minangka tandha prasetya kelawan kasetyan tarane wong loro lanang lan wadon kanggo ndukung ngurmati lan urip bebarengan ing jangka panjang wiwit ngacoba nganti ngacoba tu nganti tekaning delahan katresnane kuwi ing kaping pindho yondo tatanan kulawarga nikah asing dianggap minangka langkah pisanan kanggo bentuk kulawarga pasangan sing wis nikah duwe kesempatan kanggo bangun ikatan sing kuat bangun hubungan karo anak yen wis diparingi momongan lan nyumbang kanggo stabilitas keluarga tesih kanggo katentreman lan keseimbangane wong urip ngono. Sing kaping telu ya kuwi kanggo njaga marang perasaan emosional mula nyediakake rasa aman kelaman tentrem supaya keluarga mau bisa kasembadan lan pasangan mau sajroning bebojoan bisa wilujeng niring sambikala saling menghormati, menghargai lan melindungi urip bebarengan. Iya. Terus uga pernikahan kuwi mau bisa dadi prastawa kanggo tuwing pribadi kelawan ngrembakake diri. Kayata kebungan kelawan kasusahan sing dialami ana sajroning bebrayan. Mula ibarat wong omah-omah wong bebrayane mesti ana tukar padu kae rabu ing katresnan lho. Dianggep rabu ing katresnan. Sing pungkasan mak, sing pungkasan pembagian tanggung jawab, nikah uga kalebu tanggung jawab ing babagan keuangan. Kaya sing tak aturake mau tata kelola keuangan rumah tangga lan uga keputusan penting urip saben dinane. Mula nek eneng apa-apa kanggo musyawarah mufakat dirembuk sak kulawarga sak brayate. Lah kuwi nduk. Mula nikah ketemu gedhe tegese nggatokake rasa, rasa bisa manunggal. Wong tuwa mung paring donga lan pamuji muga-muga anakku sakarone pinanganten bisa urip bebrayan wilujeng nggone le omah-omah. Mula jenenge omah-omah diomahke dhewe. Dijejerake dhewe supaya wibawa dhewe ibarat kaya dene wit gedhang. Filosofi gedhang tumrape petani kae nduk, nek wis akeh anak-anake itu mulih ditangkarke, ditandur marang papan liya, karben bisa tumanggar lan bisa urip dhewe lah kuwi nggir. Dijaluk pangestune wong tuwa pepayunging donga panguji para sanak kulawarga Mas Muhammad Sodik kelawan Mbak Irsa mau dadiya tuwa gedhang sing bisa duwe tunas-tunas nerusake nggone rumah tangga lan bisa ngukir sejarah bisa kaya dene sing diaturke kanca-kanca sok ngaturke samawa apa Mbak samawa Mbak Min sakinah mawadah waroh. Nah, saling perhatian, saling tresno, saling mengasihi, ya ta? Nggih, mboten pareng slintutan. Lah, wis bukan lagi dua melainkan satu. Wis nyawiji. Kula nggih, sadurunge awake dhewe iki omah-omah ana lelagon sing kanggo filosofi marang para-para calon-calon wong tuwa karo sing arep omah-omah. Menapa menika? Ikan dalam kolam itu. Oh alah. Ikan dalam kolam. Nah, ya. Iki coba. Iki abakmu tembang ning filosofine ya eneng lho iki. Nggih wonten anunipun jeneng. Maknane ya eneng. Ya coba. Ingkang pun kapiji sinten menika? Menika enten Mbak Ase. Oh, Mbak Ase. Mbak Ase. Mbak Ase enten. Lajeng Mbak Lina, Mbak Rizki. Wis kabeh Mbak Pesek. Karo sing galuh. Sing mepet Depok iki jenengmu sapa, Nduk? Nastomik nak wong ayu. Sik, ngadek kok. Rene nak. Ayo, kabeh jumeneng. Sapa jenengmu kok seragammu apa rung dadi kok beda dhewe, Nduk?
Lah mboten diseragami no, Pak. Oh, lah ketuane presiden iki piye to? Niki grup sawerane turah kok ora ditukokke seragam lho. Asmane sinten Mbak sampean kok ayu men bengi iki? Aduh. Nami kula Yayi, Babe. Oh, saking pundi sampean? Saking Wonosegoro. Waduh, bejane dalang nonoman. Wonosegoro ya lali. Bejane dalang nonoman saiki sindene ayu-ayu. Mula ling jedor jur ngingat-ngingetke wae mengling-menglinge. Oh, sopo? Anggit. Anggit Laras ora wibowo. Iya. Monggo niki tinggi bareng-bareng lan uga ngaturke dumateng para pandemen ringgit wacucal para kadang-kadang nom-nomen. Kowe iki jarene dalang iso nom iso tuwek kok. Nyetak manut tanggalan kok. Tanggalan nom melu nom tuwek melu tuwek. Iya. Apa enek dalang kok disentak pengrawit iki eneng lho. Sopo? Aku. Ling ngelokke sapa? Ling ngelokke ya ketuane rombongan iki. Mula sampean iki mang dalang terus seragame ndak sesak. Wong aku iki dalang kok diseneni ya. Lah iya. Bocah ya melu-melu no. Loh. Monggo. Bila anggar mayangi seragam ini sedang lagu apa-apa enak tenangkan doanya sebening kaca wah Jan, begini ini meriah ya Mbak. Meriah, gumiar, regeng. Angger tekan lagu-lagu wis rumangsa kok kaya ra nek enteke. Lah nggih, ter nggih pituturipun Said kados sing pun dipunandharaken Pak Warseno Sleng niki wau to lek. Wong omah-omah kuwi penting ridone wong tuwa. Ter nek golek bojo ki syaraté ana pira kae? Syaratnya ada papat apa wae? Siji golek bojo mergo rupa rupa loro mergo bondo telu mergo garis keturunan ning luwih utama golek bojo mergo akhlake nek akhlake becik becik akhlake becik akhlake apik ta akhlake becik pemarupane ora patek madol ki mergo atine resik ki cahyane katon sumunan ter ya benerne mbok omongke mergo rupa mergo rupa mergo saiki kanggo wong lanang lho iki nek milih bojo kudu milih rupa engko nek tiwas ayu dibuka padha padhale duwe busi ngono ngene sakniki niku kowe kudu ngati-ati. Ngati-ati. Lho, kae wong ayu ngapusi e mangsa. Ayu kan sakniki nyatane ya wis kedadian kok. Lanjut. Mosok arep ayu ijab kok padha iki.
Lah iya mergo kejebak karo foto. Ak dhewe kan swaning sragen kan ya senior ak dhewe oke. Sedap malam ya ayu-ayu iki. Ratune sedap malam Mbak Corong.